iki bojo sing piye? Teko aku wong lanang kok ora ngurusi karo wong wedok. Nek wis nesu kok njur lali. Jaluk ngapura ya Cahayu. Mboten dados menapa. Sariyo ning wadukku sing kepenak. Aku tak munggah ning kayangan ora bali ke adiku papat. Oh, sungsang pawono bali kayangan. Oh. Waduh. Pun kula mboten sah melu mawon. Nesu woi raja bejo tiba no yang karpet mula orang ngerasa ke loro henti dewane lekali aku Kretenon ning pasewakan pusana maneka warna peteng udyana miyang pandra sarwa rukma manik noro noro wata obrabanyo kang so mirat kenyaring tejo lalewa Yeah.
Haji Siring Nadit Ong Ong Wimbo kekondom re Tiubing maruto maruto mando Sabaran mangambar ongas ong Wang Agung muga ngayomono marang projeng amarto sak isinipun kadangingpun ngakang Yayi Werkudara sepiro gedening keluputaning pun ngakang nyuwun pangaksomo dene tanpa taliworo pun ngakang sumusul ning sanggar pamelengan Yayi Giduh penggaling pun ngakang nyumuruping siadi waswatara lomo mapan ning sanggar pelanggatan negara ing Amarta. Mula wektu dina iki pun ngakang nganti kadangmu Nyai Panengah apa dene sawu jajar lan bumira tawu. Ya kuwi nakula sadewa sumusul kelawan siadi mapan ana ing sanggar pelanggatan. Dimas Panenggak para digage siadi matur kelawan pun ngakang yen to dikeparengake kapireng dening kadang-kadangmu kabeh pun kakang bakal nyuwun priksa apa to sababe dene sira Yayi Werkudara mapan nono ing sanggar pelanggatan monggo tanpa taliworo kelawan pun kakang darbi sedyapa sira Yayi Werkudara mara diage matur marang pun kakang samendang aja ngantun ing karembit purwa madulan wusanane pun kakang bakal midhangetake ing ketela Dimas Dimas kadanging pun kakang Jodipati wah barep kakangku malah aku ngaturake gengeng panuwun ingkang tanpa kepindhan dene barep kakangku ngerti marang sasmitaning Werkudara nggonku tanpa taliworo mapan ana ing sanggar pelanggatan pancen ana sewiji-wiji ingkang dak gayuh ana sewiji ing gegayuhanku ingkang kudu kasembadan sira Yayi darbi gegayuhan apa Dimas mara digage matur marang pun kakang barep kakangku anane Pandhawa gumelar ana ing jagat barep kakangku aku Janaka lan kembar kuwi kono ingkang anakake ya kuwi Kanjeng Babu Kunti lan Ibu Madrim semono uga Kanjeng Rama Pandhu Pandhu bapakku ingkang wis nyuwarga monggo kewajibane anak urip ana ing alam padang bisa mikul dhuwur mendhem jero kelawan wong tuwa njunjung marang asmaning wong tuwa gandeng Pandhu bapakku wis ora ana mula ora kendhat kon tansah nyuwun marang panguwasaning dat kang murweng dat muga-muga Pandhu bapakku nggone mapan ana ing tepet suci diunggahake ana ing kasuwargan tundha sanga jumbo lawan lelabuhane Dimas
apa to sababe dene Siadi matur ing kaya mengkono? Apa Kanjeng Rama Prabu Pandhu Sawarga durung mapan ana ing kaswargan sarta isih nampa pasiksan dening panguwasaning para dewa, para gagiyayi? Yen pancen Siadi ngerti lan pancen Siadi bisa mresani marang kahananing Kanjeng Rama Prabu Pandhu Sawarga, pun Kakang paringana dawuh sarta Siadi matur kelawan pun Kakang. Apa to sababe dene sira Yayi paring dawuh ingkang mengkono? Darma kusuma Kakangku. Mula rajana mokal yen tul Kakang mbarep Kakangku ora ngerti marang lelakon ingkang saknyatane. Mergo iki mau tak simpen wiwit aku nyumurupi kelawan lelakone Bapa Pandhu Sawarga nganti tekan seprene. Ya lagi dina iki mbarep Kakangku ndangu lan aku matur prasaja lawan mbarep Kakangku. Siadi matur ingkang tetelo pun Kakang kepengin midhangetake. Ngerti yo. Iya to nganti tekan seprene. Pandhu bapakku Sawarga durung mapan ana ing kasuwargan. Isih nampa pasiksan saka panjenenganing para Jawata. Iki isih nampa pasiksan ana ing kawah Candra Dimuka. Mula di muktiya kaya ngapa para Pandhawa nadyan bebasan derajat pangkat ora kurang. Pandhawa dadi wong kaluka, Pandhawa dadi wong duwe bondo donya ora kurang. Nang yen to kahanane wong tuwa isih mapan ana ing Candra Dimuka. Bungah sing kaya ngapa muspra tanpa guna. Dimas, Siadi aja guyon. Apa pancen Kanjeng Rama Sawarga Prabu Pandhu isih mapan ning kawah Candra Dimuka nampa pasiksan para Jawata? Yo, pancen mengkono kasunyatane mbarep Kakangku Punta Dewa Kakangku. Anjra ingkang muswita rum kasiring samirana mri sekar gadung pungas kandanya raras pernaning driya pun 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 Yayi, barang pun Kakang midhanget sabdo utawa pangaturing Siadi kelawan pun Kakang tumuli semedhot penggaling pun Kakang destun temen ing atase pun to dewa pinutrakake dening Sawarga Kanjeng Rama Prabu Pandhu. Ewadene pun to dewa ora weruh marang kahananing wong atuwaku ya sudarmaku. Nanging apa ya bener kaya mengkono lelakon ingkang sira aturake kelawan pun Kakang? Kena ngopo mbarep Kakangku tambu? Mergo kunduwana dasare. Mongko saka petunganing pun Kakang Werkudara, Kanjeng Rama Prabu Pandhu Sawarga kuwi mesti kaning para nalendra. Akeh wong kang padha kedanan marang panjenenganing Kanjeng Rama Prabu Pandhu Sawarga, tur tanggane ngastawa perintah negara ing Ngastina tansah tetekan ati suci pepayung budi rahayu ngayomi mring sagung para kawula dasih.
hambek sadu budi penggaling Kanjeng Rama Prabu Pandhu Sawarga. Nanging sabab apa yayi? Lah kok dadi sedaning Kanjeng Rama Prabu Pandhu teko ora mapan ana ing kasuwargan nanging mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Bareng kakangku. Ana tetembungan saapi-api menungso tau tate nglakoni dosa semono uga saola alaning menungso mesti katabetan rasa becik. Mula saapi-apike Kanjeng Rama Prabu Pandhu Sawarga ya Pandhu bapakku mesti tau tate tumindak ala. Apa ingin katindakake dening Kanjeng Rama Prabu Pandhu? Teka sedane kudu tansah mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Nalika nyuwun ngampil Lembu Adat Andini. Yen diitung perkara dosa kuwi dudu dosa. Nanging wong urip ana ing alam padhang sapa sing utang bakal nyaur? Sapa sing ngilih bakal ngulihake? Kuwi ora kena diselaki. Monggo nalika semana Pandhu bapakku nggone nyuwun ngampil Lembu Andini. Saka panyuwune Babu Madrim tuk nalika ngidam-idam kaworan kepingin nitih Lembu Andini. Nganti kewetu pengendikane Bapopo Pandhu. Besok tumekaning pati saguh nyaur utange sarta saguh papan ana ing kawah Candra Dimuka. Mula ora aneh dudu tumindak ala ingkang dadi jalaran Bapa Pandhu mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Nanging kudu nyaur lawan utange apa wis dikendhikake dening Bapa Pandhu Sawarga. Mengkono Dimas ya. Si Adi iso matur kaya mengkono apa si Adi weruh dhewe kahanane? Aku weruh dhewe. Wiwit Bapa Pandhu dijabut nyawane karo Yama Dipati dewaning pepati. Nalika semana Yama Dipati nggunakake kemayan ya kuwi aji panyirepan. Kabeh sing padha nunggu gerai Bapa Pandhu padha kesirep turu kepati. Ora ana sing melek. Sing melek ming siji. Aku lorone kakek Abiyasa. Aku weruh dhewe. Yama Dipati njabut sukmane Bapa Pandhu. Ora trimo rasane atiku tu mule aku ngoyak playune Yama Dipati. Aku weruh dhewe Bapa Pandhu cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Nalika semana aku meh bae melu njegur ana ing kawah Candra Dimuka. Niatku bakal nulungi marang Bapa Pandhu. Nanging dipenging utawa dipenggak dening kakek Abiyasa. Mergo durung titi wanjine, malah kakek Abiyasa paring dawuh lawan aku. Supaya babakan iki aja mbok critakke marang sapa wae nganti temeka dina iki barep kakangku dangu lawan aku lan aku lagi pisan iki cerita lawan barep kakangku kahanane Bapa Pandhu ing kemengkono mau dadi pangungkal panggasaing jiwa anak-anake supaya budidaya bisa nyuwargake lawan wong tuwa merga kewajibaning anak kuwi nyuwargake marang wong tuane. Senadyan saben dina iso munjung ingkung gajah duwe anak sing sugih mlegedhu ning nek kelakoane ora ngerti tata krama, ora ngerti unggah-ungguh, merusal medugal wong tuwa sing duwe anak kaya ngono kuwi. Senadyan isih urip sasat kaya dene wis anguk-anguk ana ing neraka jahanam. Mula barep kakangku, niatku wis gambuh, niatku wis nyawiji, ora bakal kendu nggonku bakal mapan ana ing sanggar pelanggatan. Yen to durung bisa gawe srana nyuwargake lawan Bapa Pandhu ing kemapan ana ing kawah Candra Dimuka. Koko Rabu. Sasampunipun kula medhangetaken menapa ing dados pengendikanipun Kakang Mas Jodi Pati malah tumunten tukul kekrentekaning raos pun Arjuna. Dinten sakmangke kula badhe tumut dhateng Kakang Mas Panenggak. Inggih menika anggen kula lampah tapa wonten ing sanggar pelanggatan. Mboten nedya juga anggen kula lampah prihatos menawi Kanjeng Rama Sawarga Prabu Pandhu dereng dipuninggahaken wonten ing kasuwargan. Koko Prabu, semanten ugi ngrayipun kula. Kula ugi mboten badhe kendhat nderek dhateng menapa ing dados lampahipun Kakang Mas Werkudara. Nggih, Koko Prabu semanten ugi ngrayipun ragil sedewa. Kula ugi tansah mapan wonten ing sanggar pelanggatan dereng lega raos ing manah kula menawi dereng nyumurupi Kanjeng Rama Sawarga minggah wonten ing kasuwargan. Werkudara, mbaro kakangku piye? Mura diagisi adi midhangeta aturing para kadang-kadangmu kabeh. Yen to pancen kaya mengkono, pun kakang ora uga ora bakal keri. Pun kakang bakal sak biantu kelawan sira Dimas Haryo Werkudara.
nggone mbudidaya supaya dadi sarana ditampa panyuning para Pandhawa. Matur marang ngersaning para Jawata kanthi laku tapa brata supaya dinyapura kabeh luputaning Kanjeng Rama Sawarga tumuli munggah ana ing kasuwargan jati Dimas Haryawerkudara. Ndadosaken kagiyat sutaning manah kula pukulun teka mboten kanyana-nyana. Sang Hyang Wikula Narada ing sidik pangudal-udal kepareng tedhak wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta. Ing ngemayapun Dharma Kusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Awur kentong warudayong pak pak pong bu boleng kali sedih sapa sing gawe. Iya ya nggir. Punta Dewa ulun tambah karya bombong tias kula ora liwat pangestunan nampanana ya kula Dharma Kusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula pukulun. Sinten ingkang pareng nderekaken pukulun? Dewa iki ora tau wong loro wong telu ora tau ijen. Anggere tedhak ana ing jagat mesti ijen. Ulun pribadi ingkang mapan ana ing sanggar pelanggatan tedhak ana ing negara Ngamarta iki punta Dewa. Pukulun kasinggihan mekaten. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Ya wis ora kurang kepenak. Pantaku ana ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta dina samengko iki nggih kula Dharma Kusuma. Nrada kakekku. Sarawuh mohaku ngaturake basaku katuro. Werkudara wayah ulun wong gagah, wong jlonet, wong sentosa. Ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun nampanana ya kula Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Prayoga nggon mulungguh. Ya wis ora kurang prayoga. Dewa yaene kok mudhun ana ing jagat grimis-grimis. Arepa grimis arepa panas kuwi yen dadi kewajibane wis tetep kudu dilakoni. Wah, prayoga nggon mulengganya wis ora kurang kepenak. Pulun kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Arjuna ulun tampa randhat pangestu lan tampanana ya kulub Janaka. Kula mendhinga jimat paribendayan ana ing kasantosan. Pulun kula ngantaraken sembah pangabekti kula kunjuk. Pulun kula ngantaraken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, kembar ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu lan tampanana. Kula pun dinggo jimat paripendayan ana ing kasantosan. Nggih, kula pun dinggo jimat paripendayan ana ing kasantosan. Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi pukulun. Keparung ingkang wayah pun Dharma Kusuma cumadung dawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dene jengan dika keparang tedhak wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta. Menawi keparang kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang. Monggo pukulun kula dherekaken mados papan ingkang sepo sepi miwah sepen babaran ingkang sejati kelawan ingkang wayah pun Dharma Kusuma pukulun kula cemadung dawuh. Ya iki ngene satine pun Puntadewa. Prata ulun ana ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta dina samengko iki sayekti dudu pribadi ulun ingkang kepengin ketemu kalian para Pandhawa babar pisan ora. Nanging pancen ulun iki diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Hyang Bathara Guru, ya Sang Manikmaya. Supaya tedhak ana ing sanggar pelanggatan papaning para Pandhawa nggone mesu budi, nggone tapa brata. Kasinggihan mekaten. Lah, apa ta wigatine dene ulun kadhangan sepat supaya mapan ana ing sanggar pelanggatan iki mengko sayekti ulun nampa timbalan ing Sang Hyang Jagat Giri Nata. Yen ta sowan ulun utawa tedhak ulun ana ing jagat iki wigati bakal andangu sowaning Puntadewa ana ing kayawangan dina iki uga bareng saklak ulun. Mekaten pukulun. Iya. Menawi tetelo mekaten pukulun, dosa menapa ing badhe kula sandhang. Menawi kula wantun handuwa dhateng keparengipun Sang Hyang Jagat Giri Nata. Tetelo Sang Hyang Jagat Giri Nata ngersakaken suwanipun ingkang wayahipun Dharma Kusuma kula namung sendika ndherek. Lajeng dinten menapa anginipun badhe suwan wonten resanipun Sang Hyang Jagat Giri Nata. Monggo pukulun kula nderekaken jengkar paduka Iwang Adi pukulun. Dadi kita gelem inggih mboten badhe badal dawuhipun Sang Hyang Bathara Guru. Ah, yen pancen kaya mengkono ora usah datang ngenteni sesuk. Dawing Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Jatimurti lawan panjenengan ulun Kakang Trada. Kula atur nimbali sawanipun Puntadewa wayah ulun ing negari Ngamarta dinten menika ugi
Mula kang saka kuwi aja nganti kesuwen. Dina iki uga kita ulun boyong marang Kayiwangan. Monggo, apa ta wigatine? Ulun boyang ngerti, sing wigati ulun wis ngestokke dawuh supaya nyowanake kelawan jeneng kita Kulub Dharma Kusuma. Menawi itu lho mekaten kula kantun derek Bunda Dewa kakangku. Ora kudara piye? Aja kesusu budal. Aku wene ana wektu, aku tak takon karo Narada kakekku. Ora kudara. Mongso borong nang aja ninggal lawan tata krama ngerti ya Sang Hyang Bathara Narada kuwi kami tuaning kadewatan. Aku wis ngerti. Mula wene ana wektu sedelo aku tak rembugan karo Narada kakekku. Iya ya Dimas, ndak sumangga kelawan sira Yayi Werkudara. Narada kakekku. Werkudara piye? Ora jeneng aku bakal ngalang-alangi apa karepe Narada, apa dene karepe guru kakekku. Babar pisan ora. Ning sadurunge kowe mangkat menyang Kayangan, luwe dhisik aku tak takon karo kowe. Takon perkara apa? Bunda Dewa kakangku ditimbali munggah ning Kayangan wigatine apa? Werkudara. Narada kakekku piye? Yen kowe takon bab wigatine apa ta sababe Bunda Dewa katimbalan suwana ning Kayangan? Ulun ora ngerti. Merga ulun ora dijarwani dening Sang Hyang Jagat Giripati. Perkarane apa dene Bunda Dewa katimbalan suwana ning Kayangan? Kowe ora ngerti. Ora ngerti. Apa sebabe ora ngerti sediane teko kowe mangkat? Kese ta? Ulun iki pepati ing Kayiwangan. Tegese panguwasa ulun kuwi ana ing sangandhap pepadaning Sang Hyang Jagat Girinata. Yen ulun ora ngestokke dawuh, ulun bakal nampa pidana. Yen kowe ngestokke dawuh kudune kowe ngerti apa wigatine Bunda Dewa bakal ditimbali ning Kayangan. Aku ora ngerti. Ora ngerti apa ngerti? Ngerti. Ora ngerti. Ngerti apa ora ngerti? Orang ngerti. Ya wis, yen ora ngerti ora apa-apa. Nanging sing jeneng Dewa ya aja nganti goro. Sing jeneng Jawata ya aja nganti tumindak dura. Yen pancen atimu ngerti, ning nuwun sewu pangandikamu muni ora ngerti tegese ati karo lati ora makarti. Yen ati karo lati ora makarti, Dewa kaya ngono kuwi ora kanggo nang Kayangan. Muga-muga mandya ucape Werkudara. Kowe dadi dewa sing pancen bodho lungal. Kese aja tak sebdake ngono kuwi to. Kena apa dewa kok diwedi disebdake menungso? Lah menungso ki nek metu kekuatane nyedake ki ya iso mandi. Dewa ki nek ora metu kekuatane nyedakno ya ora bakal mandi. Mula kowe bloko. Ya, tak bloko. Ngerti apa ora? Ngerti. Mau kok muni ora ngerti? Mau saiki. Wah, Dewa kok mencela-mencela. Gagi, prasojo, ngerti apa orang? Ngerti! Yang ngerti wigatine apa? Wigatine tinimbalan ning Kayiwangan merga Punta Dewa kuwi bakal nampa pidana. Wah, nampa pidana. Ya, ngono kuwi mau dawe Sang Hyang Jagat Girinata. Yang pancen arep nampa pidana, saiki aku tak takon karo kowe. Lupute Punta Dewa apa kok bakal nampa pidana? Nah, nek perkara luput kuwi aku ora ngerti. Wah, ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti. Muga-muga. Iya, ora usah muga-muga. Ngerti. Ngerti apa tegese? Sarto, jalarane apa kok bakal dipidana? Merga wani ngagem asma utawa jejuluk Prabu Punta Dewa. Nganggo jeneng Punta Dewa diluputke. Iya. Kose. Saya aku tak takon karo kowe Punta Dewa iki tegese apa? Modar aku. Punta Dewa kuwi P. Ora usah nganggo P. Punta kuwi luhur dewa kuwi wis ngarani. Dadi keluhurane Punta Dewa kuwi ngungkuli para Jawata kuwi ora entuk. Ora entuk. Mula Punta Dewa dianggep luput. Nganggo jeneng Punta Dewa kok lagi diluputke saiki. Monggo le maringi jeneng Punta Dewa kuwi dudu sapa-sapa ning swarga bapakku Pandhu lan Babu Kunthi. Kenapa biyen nalika lair Punta Dewa dijenengi nganggo jeneng Punta Dewa kok dewane do meneng wae dewa apa? Ya mbuh. Ayo kuwi sing angel nang kono kuwi. Kok lagi saiki diluputake. Wah, yen ngono dewa mung golek-golek. Mung golek-golek perkara karo mbarep kakangku, pawadane ming sengit karo mbarep kakangku. Ora ming kuwi. Ora ming kuwi mergane apa?
Lupute ora mung Puntadewa tok. Lupute apa meneh? Puntadewa kuwi wani nganggo gelung keling. Mangka gegelung keling kuwi mung diagem para brahmana, para pendhita, para resi ingkang kekuatane utawa uripe wis sak traju sak jat babak kawan para dewa kaya ta. Eyang mung ngetal kandha. Sang Resi Kanwa, Sang Rama Palasu kae kabeh nganggo gelung keling. Ning Puntadewa kuwi dudu brahmana, Puntadewa dudu pendhita. Lah kok nganggo gelung keling? Kuwi ya keluputan. Wah, padha pitakonku karo jeneng Puntadewa mau. Sing gelung keling Puntadewa kuwi Kunti Babu, kena apa le ngluputke lagi saiki? Kena apa ora biyen-biyen tok dawuh supaya ngelukar gelunge Puntadewa kakangku. Cetha yen to dewa mek bakal gawe Wisuna karo para Pandhawa. Cetha yen to dewa kuwi ketabetan rasa ora seneng karo para Pandhawa. Tumuli goleki keluputane para Pandhawa. Mula Kang Sangga iki saiki ngene wae. Ngene piye? Kowe iki senengane kok malah wah, jane iki mau wis arep kasembatan Mbayong Puntadewa mergo ana Werkudara lak kok dadi rembuke bulet kaya ngene iki piye iki? Saiki ngene. Ngene piye? Sing mangkat dudu Puntadewa. Lho, kok sing mangkat dudu Puntadewa iki piye? Sing mangkat aku. Kose ta, sing ditimbali iki Puntadewa. Aku tak takut karo kowe sing teko kene Bathara Guru apa Bathara Narada? Bathara Narada. Narada iki guru apa dudu? Dudu. Saya tak takut karo kowe sing duwe kewajiban kepengin ketemu karo Puntadewa kakangku sapa? Bathara Guru. Tegese kowe iki mrene kuwi kongkonan apa dudu? Ah, ulun kongkonane Bathara Guru, wakile Bathara Guru. Yen ngono sing mangkat ya kudu Puntadewa ning Werkudara, wakile Puntadewa. Modar aku ora. Lah, bocah kok pintere kaya ngono lho. Lah, jan. Lah terus butuh aku sing mangkat. Bulun mboten namung Kakang Mas Jodipati ingkang bidal nanging kula ugi dados wakilipun Koko Prabu Puntadewa. Wela. Kula mlo dados wakilipun Koko Kakang Koko Prabu Puntadewa. Kula ugi dados wakilipun Koko Prabu Puntadewa pukulun. Dadi iki mongko Puntadewa diwakili wong papat. Yo. Wah, jan iki mau mongko kudune mung wong siji sing mangkat. Lah kok dadi wong papat iki membengkak biaya kita kandhani. Gelem apa ora? Gelem nek ra mampir-mampir lho. Bayo aku sagu. Nggih kula sagu. Puntadewa piye, Nger? Kula namung jumurung dederek kersanipun kadang-kadang kula pukulun menawite lokang kadang kula Werkudara. Janaka miwah kembar kepareng badhe minangka wakilipun ingkang wayahipun Darmakusuma kula namung kantun dherek kersanipun kadang-kadang kula sekawan cacahipun menika pukulun. Permoro remangos wonyong ambrengan kati karunaning kaswase yan ing marga memalat kong ing ah kencang warudaya mbak papong bebol ngali cedhe sapa sing gawe. Ini nak pikir-pikir ya bener Werkudara lah. Iwang mikulun Jatimurti utusan orang panjenengan ulun mijilan wiswaning Puntadewa. Ulun mingkono dadi dewa wakil, wakil yang sang iwang jagat kiri pratingkah. Mula ya bener yang Werkudara kuwi dadi wakil yang Puntadewa. Wah, sing jeneng wis adil. Bathara Guru nimbali karo mbarep kakangku ora tindak dhewe. Mula tindake mbarep kakangku ya ora disalirani dhewe. Aku sing bakal dadi wakil. Kula ingin dados wakilipun pukulun. Ya wis. Yen pancen kaya mengkono ayo. Werkudara Janaka kembar tak sowanake marang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ya mung tak jaluk supaya aja gawe geger para putra lancur-lancur Pandhawa padha nggunakake panglemunan aja nganti kaset mripat metu ning sanggar pamon pelanggatan kene. Tumuli manjing ana ing Kayiwangan Suralaya. Oh, Narada hakeku ayo tak dherekke. Mbarep kakangku aku nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Kadangipun Kakang Nyai Werkudara Janaka lawan kembar. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa ya Yayi. Wah, aja kuwatir. Kanthi pancatan kaya ngene mbok menawa kowe karo aku bakal ketekan sediane. Ora kowe jane iki ndek karep apa ta Werkudara? Dudu urusanmu. Dudu perkaramu iki karep-karepku dhewe, ora kena wong liya bakal ngerteni. Ya, sakaremu, sakaremu. Wis, kepenak nggon kita mampan ning sanggar pelanggatan ya Darmakusuma.
Uwon budal makayangan kan Werkudara Janaka apa dene kembar sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Iwang Adi kula narado. Ngambar arum sangkusuma tongong gembrang-gembrang yen nganti ko tong garwaning pun kakang Nyai Woro Drupadi gawe kaget penggaling pun kakang dene sira tumuli mlebu jroning sanggar pelanggatan mongko kanthi asal tawang-tawang tangis. Yayi ana wigati apa sarta bener biatur apa sira dene ngrungkepi lawan pepadaning pun kakang ing amarta mara diage matur ingkang kanthi pertitis Yayi Woro Drupadi sinuwun sesembahan kula pengayoman kula wonten ing madya padha prapteng dolan boten nginten babar pisan bilih mekaten lampan ingkang kelampah wonten ing sanggar pelanggatan kadang paduka sekawan inggih menika pun Werkudara Janaka miwah kembar binoyong wonten ing kayiwangan Suralaya minangka dados wakil paduka anggenipun tinimbalan dening Sang Hyang Jagat Giripati. Kena ngapa sira matur kaya mengkono inggih kula badhe munjuk atur ujaripun para kathah sami nyebataken yen to pendhawa menika antiga sak petarangan setunggal mukti setunggal badhe ngraosaken setunggalipun pecah sedaya badhe ngraosaken saha bela namung nyatanipun unen-unen menika kula wau namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti dene paduka mentolo dateng kadang-kadang paduka inggih menika pun Werkudara Janaka menapa dene kembar binoyong dening Suralaya teko paduka mboten derek dateng tindakipun sanggyaning para kadang sinuwun lajeng wonten pun didunungipun manunggaling para Pandhawa ingkang salajengipun kula namung badhe dapur ngemutaken dateng paduka Sang Nata menawi sak mangke rayi-rayi paduka menika nampi pidana saking Sang Hyang Jagat Giripati agengipun dipun cemplungaken wonten ing kawah candra dimuka menapa paduka mboten rumaos kecalan dhateng kadang-kadang paduka sinuwun iman temen dene kuncaraning Nalendra Ngamarta Prabu Darma Kusuma namung kandhek dumugi semanten teko paduka mboten gadhahi raos tresna dhateng kadang paduka mongko Werkudara Janaka menika anggenipun tresna kalian panjenengan persasat ngungkuli dhateng menapa kemawon buktinipun negari Ngamarta menika anggenipun babat Werkudara Janaka ugi bebasan banting raga meres kringet sasampunipun dados negari rayi paduka kekalih mboten kepingin dados Nalendra namung dipun pisungsungaken kadang pambayunipun ingkang dipun tresnani
nanging sabab menapa ing ngrayi badhe pinulunging para Jawata teka paduka lenggan sila tumpang wonten ing sanggar pelanggatan lajeng wonten pundi raos kamanungsanipun Alindra ing Amarta Prabu Darma Kusuma jelek dadi buta sang putra. Drupadi Nata kowe putri mantasaning para wong wadon. Putri Pancala ingkang kawawa ndudul marang kamurkaning Puntadewa. Bener kowe Cahayu. Aku ratu ingkang memek ora weruh marang lelabuhaning para kadang. Teka dulurku papat diboyong marang kayuwangan aku kok ora duwe rasa mbelani aku menungso sing piye. Yen aku wis kaya ngene sapa sing bakal wani mepalangi karo Nalindra Ngamarta. Dewa ora mbalekake adiku papat. Sungsang bawana balik. Kayangan Suralaya mbuh dadine aku ora weruh. Aku iki bojo sing piye? Teko aku wong lanang kok ora ngurusi karo wong wedok. Nek wis nesu kok njur lali. Njaluk ngapura ya Cahayu. Mboten dados menapa. Sariya ning wadukku sing kepenak. Aku tak munggah ning kayangan ora bali ke adiku papat. Oh, sungsang bawana bali kayangan. Oh. Pun kula mboten sah melu mawon. Nesu. Oh, rada. Bejo tibana ing karpet. Mula ora ngrasake lara endi dewane lekane aku. Dewa Narpati tuwinares Swara Kresna kalangkung. Oh, kalang
langkung tresnaniro marang Dyah Banon Cinawi. Oh, Gatut Kaca, wonten timbalan ing dawuh. Antarja, wonten timbalan. Antasena. Piye, Pak Di? Antasena, piye? Mune tak timbali iki padha karo kakang-kakangmu lho. Awakmu ing Mandura kuwi ratu, aku ki Nalendra. Nimbali karo anak-anak mesine gawe marem karo wong tuwa. Gatut Kaca, wonten timbalan. Antarja, wonten timbalan. Antasena, piye, Pak Di? Ora ora penak to, ora penak ora apa-apa sing penting aku penak. Aku nyebut ngene iki nek karo sapa-sapa karo bapak ya piye, Pak? Karo kowe ya piye, Pak Di? Karo si wong Ndorowati ya piye, Di? Karo bapak Janaka ya piye, Lek? Kuwi wis do nampa kok kowe ora nampa iki piye? Ning rasane kaya ora ngajeni karo aku. Ora ngajeni iki nek aku iso basa iki aku ora ngajeni karo sampeyan. Wong aku ora iso basa kaya bapak kok mbok ya wis rasah aneh-aneh ditampa wae. Diprisani bayi akeh kawula negara Ngamarta padha mlumpuk semene iki nek kowe nyeluk aku Pak Diki rasane kok ora memper, di memper-memperke. Wis ora guneman karo kowe, ora guneman ya wis. Garuk Kaca, wonten timbalan. Wis watara dina kabar sumebar nganti tekan negara Mandura. Jare wong atuh Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Ger, yen pancen anakku pringgondani ngerti apa wigatine wong tuamu. Mara diake matur marang awakmu ing Mandura. Wigatine apa dene para Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan? Kabedhau dodho kula kapendheta manah kula kula mboten mangertos malah nembe menika para putra kempalan ing wigatos namung badhe kepengin mangertosi menapa to sababipun dari Pandhawa mapan wonten sanggar pelanggatan. Lho Gatut Kaca ya ora ngerti mboten po Antarja menapa malih kula kula nuwun sewu mboten ateges kula menika mboten narimaken dhateng kawontenanipun ingkang putra ing jangkar bumi menawi dipun tanding kalian ngadi kula Yayi Gatut Kaca Pandhawa menika tresna kalian Gatut Kaca timbanipun Antarja. Mila menawi Gatut Kaca kemawon boten mangertos menapa malih kula pun Antarja. Oh ngono, iya. Kula nuwun sewu. Ingkang adat sabenipun sok malah mangertos menika kadang kula pun Antasena. Kowe ngerti perkarane apa? Jare moh omongan. Kok takon? Ora nek perkara iki perkara wigati. Saiki aku tak takon karo kowe, bapakmu neng sanggar pelanggatan 5 cacahe. Wong atuamu Yayi Prabu Darma Kusuma, bapakmu Werkudara, pamanmu Janaka, pamanmu Nuklas, dewa mapan neng sanggar pelanggatan iki jane wigati napa? Hah, nek kowe takon aku, Pak Dik, ora usah dadak nglumpukke Kakang Garo Kaca, Kakang Antarja, kowe mau jujuk ketemu karo aku, catur netroe malah terus rampung. Lah, nek ngono kowe ngerti pangestumu ora? Lho. Lah kok dadi kowe ngandake nek ketemu wis rampung iki? Ayo minggu nglegani wong tuwa, jare nek ora nglegani wong tuwa iki dosa, dosa dengkulmu mlocot. Tegese kowe ngino karo aku, kowe nyepelek karo aku. Ora jeneng ngino, rasa nesu. Mengko nek pancen Pak dikepeng ngerti apa wigatine Pandhawa mapan ning sanggar pelanggatan, aku tak sik ndodhok kori ning sanggar pelanggatan. Engko nek aku ditukani karo bapak-bapakku, wis ben, gandeng aku kuwi anak sing pancen ora iso ngabekti karo wong tuwa. Ora iso njunjung mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Ora apa-apa aku dikurbanke ora apa-apa. Nek pancen kudu napa pidana saka para Pandhawa, aku ora apa-apa. Ning yen pancen Pak dikepengin ngerti tenan, monggo aku tak ndodhok korine sanggar pelanggatan. Kowe tenan Antasena, tenan lahir batin ora bakal tak gawe. Yo, kusi iki apa iki? Apa to? Iki lho. Iki lindu apa piye iki kok obah gen bumine? Lho. Kowe tetok teng krosa iki ana ngopo to sino? Iki ana ngopo to sino? Kosino, dirembuk. Loh. Sopo iki nanggap jadilan? Lah kok ana buta gede banget mongko jebol sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Mongko pepundhenku Pandhawa nedeng mapan ning sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Wah, dalah. Apa buta kae gendak sikara karo wong tuamu para Pandhawa? Antasena, buta kae Pethana. Buta kae Pethana tak karo Pandhawa menyati. Saiki nang kene iki ketuane sapa? Ketuane sampean lho, sampean sing nglumpukke anak-anak lho. Bareng karo butane Gren Sumana kok sampean mau maju. Mbok yo maju sik. Lho sing enom-enom kuwi dhisik engko
wong tua keri. Nah, kami sosolan ngene iki kowe wedi. Anggere omongi kami sosolan ngene iki sampean wedi ya ta. Oh, lah ora semboto ora oleh gureki para Pandhawa, Kang. Iya, Dios. Kakangku sak loron. Ana buta jebol saka sanggar pelanggatan, Kang. Takoni, Pandhawa nanti kok dadi jebol saka sanggar pelanggatan? Yo, njaluk pamit sing ati-ati, Kang. Jen aku buta ingkang jebol sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Aja mati tanpa aran kowe sapa. Takon karo aku Dewa Amral, kowe sapa Gatotkaca? Ngerti karo aku, ngerti wae kowe Ratu Pringgondani. Kowe anake Werkudara. Kowe ngopo teko Malang Kadhak ning ngarep aku? Pandhawa pepundhen kumapan ana ing sanggar pelanggatan? Lagu tadi kuwi metu saka sanggar pelanggatan yen ngono buta diwampar ing gendak sikara karo wong atu aku Pandhawa. Lah. Yen banjen kowe ngarani aku gendak sikara karo pepundhenmu Pandhawa, ora mung tak sikara le. Pandhawa saiki wis mati mapan ana ing wadukku, mati dereng aku barat. Ora trimo. Lho, kakange sapa? Kakange adine. Kowe kakange Gatotkaca jenengmu Antarja. Ora trimo wong atamu Pandhawa lak pateni lak untal dadi seni-sening waduku. Ora gelem balekke pundhenku Pandhawa. Bali sugeng ana ing alam Padhang trimo Antarja. Bilopati sedaning para Pandhawa jajalan wuh lakon sembur melonyo awakmu barat. Gatotkaca dasar keboronyoto sopo kowe, kowe wis ngerti arah aku ndadak takon. Lho iki piye to iki kowe adine Antarja? Heeh. Jenengmu sopo? Alah wong sampeyan iki ngerti kok ndadak takon. Aku ora ngerti. Ngerti wae dosa lho ngapusi. Ayo ngerti to jenengmu Antasena? Kowe pengen ngerti karo aku apa ora? Ora. Lho. Iki wong kok angel ora jamak to? Ora, ora arep ngerti karo kowe. Mergo aku ya wis ngerti karo kowe. Lho, aku sapa? Tak sebut nang ngene, aku tak bengok. Sapa? Kupinge dhuwur banget ya artane. Omongane nglirih wae. Sampeyan Pak Dipuntadewa. Lho kok ngerti? Ngerti wae. Padake nek liyane ora ngerti, ning nek aku ngerti kok iso dadi gedhe, Dik. Monggo biasane sampeyan iki sok sambat angel gedhe to. Mergo ora nesu. Wo, nek nesu gedhe. Iya.
Mula josok nesu deh, ndak mbebayani. Nah, segede semono kuwi sapa sing arep ngendhake kamurkaning Pak Dipuntadewa. Jagat ki nganti meh jumplang. Miring jagate, sing sisih wetan tok idak, sing sisih kulon okahe menungso wae ora iso nandingi bobote Pak Darma Kusuma. Iya. Pendhawa nang ndi? Tok pangan po? Ora. Ora doyan. Ana ndi? Monggo kowe tak critani. Ora usah wedi monggo tak critani. Sik, sampeyan nang kene sik ya. Arep ngopo? Tak gawene bingung sapa? Pak Dipuntadewa, aku nek gawe bingung wong kae senenge ra jamak-jamak. Antuk gawe bingung piye? Pak De, ketiwasan Pak De. Antasena tiba kowe. Padhe ketiwasan, Padhe. Kakang Garukaja disampluk kontal mbuh tekan ndi? Kakang Antarto disampluk kontal mbuh tekan ndi? Butane gedene ora umum. Aku mungsuh buta mau. Aku wis kandha. Bapakku nendi? Bapakmu do tak untal mati dene aku tak antem ora dirasake. Aku didiak nggondodo ora iso ngopo-ngopo. Megap-megap. Lah kok ora ngetokke daya kekuatanmu? Lah arek ketokke piye dadane didak kok. Wong kok senengane arep menangan dhewe lho. Saiki ngene coba pitungan, nek dodone didak, kuwi terus li arep ngetokke Aji Jaya Kaijan piye? Ngrapal mantra sakti, cangkeme ora iso ngomong. Sesek dadane. Kowe kalah, ora meng kalah. Lah ku sengit iki kok dadak sumbar. Lho, sumbar piye? Ayo. Aja meng kowe cah bayi-bayi. Kae sing gerangan kae kon tekan kene. Iso menang karo aku? Tak suwitani selawe taun nyembah dramaane. Kae Prabu Baladewa to ngerti karo sapa-sapa. Lho. Butane ngerti karo sapa-sapa? Ayo buta wis atusan taun nek gedene semono kae ra wis atusan taun umure. Lho, ngomongi ngayal ora. Muni piye? Ae sing gerange kon tekan kene. Kon gawa Kiai Nenggala, Kiai Alugoro. Eh tak sile tak nggo nyelumbat kambil muni ngono. Iblis lanat. Poso ngadewatan go nyumbat kambil. Eh, buta pengen tinjong akhirat nyelangut tanda ono rata matur Prabu Baladewa. Ben. Piwara gedene semono aku wedi karo kowe. Kowe nyumbari Rata Mantura Prabu Baladewa. Kowe nyumbari Kyai Alugoro Kyai Nenggala. Kowe sarep nyawamu. Wah, cangkeme Antasena. Kowe sapa? Lek nomor depanmu ganti logo bapakku Rata Mantura Prabu Baladewa. Sapa? Eh nomor depanmu gak tenan gobokku Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku nang Ndra Mandura. Kowe sapa kowe? Dewa Amral. Kowe nyumbari karo aku ya. Hm? Dadi buta ya dadi buta, ora usah dadak sumbar cangkeme sing apik. Lah kok kowe nyidak dadane Antasena? Kowe nyumbari karo Baladewa. Kae gerangane kok tekan kene. Kyai Alugoro Kyai Nenggala. Kon namake karo aku nek nganti aku tekan ning pati meguru sawet taun. Cangkeme sapa ngundur iki? Wah, jan. Yo, panjen tak ajangi jembar. Aku muni ngono, kowe arep ngopo? Lho, tegese kowe panik karo Baladewa. Sing tak wedeni abamu. Ayo, tamakno pusakamu. Wah, iblis lanat, kepengen tinjau akhirat nyawamu. Cocok Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Ayo jeblokno nek iso Baladewa.
Jan, Anto Sena. Iya. Tak cocok yang ini nggolong meletek metu genine. Alugoro deh, Alugoro, Alugoro. Iki Alugoro. Mau lambini sopo sing muni Alugoro nggo nyumbat kambil mau lambini sopo. Wah, Jan, cahku celuk tenan. Buku arep piye mati dening Alugoro tiba no legan ning atiku. Dian, ampuh tenan. Lagi ki aku weruh, ora butuh kuat nadai kaya Alugoro kaya nenggo lo. Dek doyok liwat tukur. Antasena. Piye? Kalah. Kalah aku. Ah piye iki? Sing tak ndelke kowe Alugoro kaya nenggolo ora temu apa? Liyane ndi pusaka apa liyane? Ak sileke apa piye? Sileke apa? Bendho apa? Hus. Ratu kok wadake bendho. Buku arepe dhek. Pandhawa menyati. Pandhawa lak untal ning wadukku. Iblis anak. Apa rumah sama ora ono sing iso ngembani karo kowe? Apa rumah sama ora ono sing iso dadi buta kaya kowe? Kowe tak kandhake adik Kuntorowati iblis anak. Minggiro tak patenane butane Dimas Minggiro tak patenane sik ora do grusah-grusuh mulane esuk ana iki satriya nom pengpengan digdaya kena kan ning nuwun sewu batin ki ya diasah ora keprigelane lahir tok ning batine diasah nek keprigelane lahir kepinteran ning ora diserta ora dikanteni landheping batin, oh kuwi gampang dibridhuk karo wong. Tegese piye? Tegese piye, Dimas? Dimatke sik, sapa iki? Kuwi buta sing mangan para Pandhawa, kuwi buta sing mateni pepunden Pandhawa. Ha, kuwi jenenge sampeyan mripate kurang awas. Dimatke sik. Sapa? Ora ngerti. Wah, jan parah. Kakang Antarjo ngerti ora? Ora ngerti. Oh, ora tau sinau. Tak omongi. Apa iya? Diomongi kok. Asli. Mula ora malang krek dosa walat. Apa tenan? Wis diomongi kok. Sopo Dimas? Apa iya? Diomongi kok ora malang krek walat yo. Iya Dimas. Nyuwun pangapunten po. Malah diomong-omongke. Oh nggih anak-anakmu dhewe kok ora entuk diomong-omongke. Nang ngene iki ra jelas. Ngene iki ra cetha. Pakde wujud kaya ngono sebabe apa? Mergo aku arep munggah ning kayangan. Lho, kok dadak wujud buta? Wong tuamu Pandhawa papat diboyong dening Sang Hyang Narada. Didhawuhi karo Sang Hyang Jagadgiri Nata. Lho, kuwi gatine bakal nampa hukum mergo Pandhawa dianggap salah. Weh lah njaluk kosek-kosek. Kaya aja mangkat ning kayangan. Nadyan kowe wong nom-nom pengpengan digdaya ning ora ngerti unggah-ungguh lan tata carane ning kayangan kowe bakal kualat. Mergo kayangan ki nggone wingit sarta angker lan ora saben menungsa iso tekan kayangan. Mula tak jaluk kanthi banget yen kowe arep mbiyantu karo wakmu Darma Kusuma. Antasena, piye Pak De? Ngamarta Tunggunen Gatotkaca, ngamarta Reksanen. Antarja ngamarta gawenen tentrem sarana kowe Tunggunegara ngamarta. Aja ati pati kowe bali marang kasatrianmu yen wakmu Darma Kusuma durung bali gandeng adiku Pandhawa papat cacahe. Sendika Pak De, nggih ngestaken dawuh, nggih ngestaken dawuh. Wis aku tak mangkat ning kayangan. Dewa ora ana sing kuwagang nandingi buta sing gedhene kaya ngene lak nggone gulung kayangan lekane ati.
apa piyaine meneng arep apa piyaine iki ora tau werna-werna iya ning nyatane delon Pakde Darma Kusuma kuwi prihatine gedhe tapa beratane gedhe mula nek nesu dadi buta gedene ra jamak-jamak iya Dimas lah kae tulaten kaya ngene iki ditulat ora menggasah kepinterane lahir tok ning ngasah kepinteran batin kuwi ya penting ya wigati ya to Kang iya ora untur jo barang kuwi le didaya didaya wong mbahmu iki rajane ngula panggure mun nesu Malik Naga nesu Malik Naga apa naga iki rumah samu ora ana sing ngalahke kok naga iki nang nggon film lho Dimas kok tekan dindi wayang iki saiki aja bangep-bangep banget to wayang iki ya kena nonton TV dadi pengalaman iki luas naga iki nang nggon film iki karo menungso kalah mula ana tim pencari naga iya Dimas li ndelok nang ndi lali aku suwe banget ya wis mulai yo Kang nunggu negara jumbo karo Dawing Siwa Darma Kusuma iya Dimas aja nganti ana payo-payo katemping Samirana dom sumruping banyu telik Mangindra Jala ing bakal ngobah-obah katenerman negara ing Amarta luwe-luwe aja nganti ana mungsu ing kemarajal saka selaslane garu iya Dimas ning apa orang langut ing atase nunggu rawuhe Kanjeng Siwa Darma Kusuma monggo punden Pandhawa diboyong menyang kayangan weh kowe ora ngerti tok ayo tak kanthi neng arena arena ngendi iki ana limbuk cangik Kang oh apa iya heeh ya do nonton karo ngrasake lelagon-lelagon sing iso gawe tentrem neng pikir ya di masa kuming pari manut ya Kang nonton ora Kang nonton ya tilamun katututan pamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo runanggono magaweya gelar ira wangwang ngaglah ngergancang kaya ndo mentang kaya gendewa ora panglingki anakku lanang Antasena hoo Pakde Pakde Kartamarma yo dasar para nyata Antarja inggih wo kula ingkang putra pun Antarja kok nggawa wadyabala gelar sepapan Kurawa ora pangling gendera rontek tumbake nganti kaya jati ngarang arti ndak ndi Pakde Antasena piye wale-wale hopo lakuning para soto Kurawa kuwi bakal ngrondani negara Ngastina eh goroh kowe iki dalan siji-sijine sing temeka negara Ngamarta monggo aku kajibah supaya ngreksa negara Ngamarta dadi nek Pakde pawadan utawa alasane arep ngrondani negara Ngastina kuwi kleru tak bedhek yen penget yen bener aja minger yen kepengkok aja menggok kowe arep ning Ngamarta to Pakde ya ora mergo krungu negara Ngamarta kuwi para Pandhawa ora ana. Wekasan Ngamarta kumplang. Ngamarta kumplang Kurawa duwe niat arep ngejeki negara Ngamarta. Ya apa ora? Lho. Edian lah kok bener kabeh pambatangmu. Mula aja sok ngapusi karo aku tukang ngapusi kok dapusi. Rumangsamu. Ayo bali. Lho, bali piye? Nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung, bali ning Ngastina.
Kowe ora bali aja kakon dosa. Kepeksa anakmu Antasena wani karo Pakdhe-pakdhe Kurawa. Yen ngono kuwi dadi palangi Kurawa ngene bakal mblengket negara Ngamarta. Mesthine ngono, wong iki negara kuwi durung ditinggal mati karo para Pandhawa. Aku didhawuhi supaya ngreksa negara Ngamarta. Nek ana wis sing argahe rusak, gedine bakal bedah negara Ngamarta. Kena bedah negara Ngamarta ningsa bedah dadane Antasena. Walah dalah. Wah, piye? Edan Antasena kuwi wong sak penake dhewe ngomong areng apa? Wani karo Pakdhemu sing tawet dene apamu? Ora minggat tiban tanganmu kene margane Pakdhemu. Aja mbok sisi kroyoken Kurawa legane ati ora bakal tak tinggal ucap. Terus Mas yo. Ah!
Caedan maju perang kok malah mundur nih bani makne cilik coli man coli ulah sengaja ora sengaja maju lekane ajeng bantu ale kakang Kalto Malmo kakang Ciltayu jale sampean ku nuwun sewu lambene wong tuwa iso digugu ga iso muni ngono sampean sik ngomongi kula wae nek ngamal to cuwung coba Ngamarta la ono copo-copo ayo padha diblengket negara Ngamarta sing umum kaya ngoten mau copo aku seko copo seko Pandya Betari Durga jan iki mang tiliki anak-anak Pandhawa ijik do gleleng-gleleng Anta Cina Antarja Gatotkaca Kurawa bubal lah kalu-kaluan Kalto Malmo nggawa tumbak Anta Cina kok ditumbak Anta Cina sambel mledhek kuwi lha apa-apa kok pamel ditumbak dadane ngleleng mawon Kalto Malmo candak tumbake disaut duantil nggon layu plek suarane mak kelocak kula wis modal cah kae ngletak candak sirahe jebleske lemah 12 Ciltayu sapa Ciltayu sapa Ciltayu sing cetha to Surtayu lah kene iso maju ketemu Antarja polo wali Antarja kowe maju lekane aja ngleleng man amo culo Antarja mlata ora ngerti Gatotkaca cekon dhuwur nimbles silah kula klothak kula glangsal jambak sir candak silah kula kula wis nyuwun ngapura karo sing gawe kula sebabe mesti diuntil gulu kula di apa diuntil diuntir diuntil kulko munggah duel banget duncalke lajeng aja nibani sampean okeh papan jembar kok iso pas kula lajeng aja mesti kowe nembung Gatotkaca ambok cumbah ola jeneng wong gelut niku ola ono kok kangcenan ola ono kowe engko ngantem aku ora pati ololo ngono la ono candak aku dunjake tiba teng sampeyan nibani sampeyan wo kula jan ngucap alhamdulillah kuwi karo makne cilik kaya ngono kok malah seneng nibani makne cilik pun man kula cuma gaken man boten sah mlengket Ngamarta apike bali mawon niku wong telung niku algojone Ngamarta isih do urip kabeh Anta Cina Antarja Gatotkaca nek sampean ajeng maju mangicipi kepelane Antarja Anta Cina pun ngoten mawon jaman didit mangi Bu lho arep ngopo tuku eceh apa eceh eceh estet engko njaluk aku sing bayar jaman kok ngapuji e Nyaman iku wis ku tau e kula wae dikon madang kabeh tur minggat. Asalae kok mangkel aku. Pun, kula njaluk sing, Mas. Kali obat. Lho. Niki lho, diantem gaduh kok timbles menyonyo. Ya, tampan ana. Iki salep ploso jenar rampuh. Oleskan sebelum dipakai. Loh, iki klerun ping nggon aku e. Patih kok cacane kaya ngono. Ono kok patih cengkuni lho. Ah ya kaya ngesak ngono lho.
Sapa sing urung maju? Watak watak. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju po? Mo. Mung suwe. Rene to, nek omongan ki ora neng jero. Neng jaba men ketok. Nah, ngono ra ketok. Amuk susu sura mrata, jaya mrata imbang yen popo-popo padha-padha. Sumbari. Oke. Mungsuhe anak-anak Pandhawa. Lho, sapa wae, Man? Antasena. Wah, nyuwun ngapunten. Nek Antasena kula ora wani. Ora wani. Ora wani mergo bocahe ndudugal kuwarisan. Tutur dasare Antasena niku di ayomi dening para dewane. Mula nek kula mungsuh Antasena nyuwun ngapura kula ora wani. Liliane Antasena, Man. Liane Antasena. Liliane Antasena. Antarja. Antarja. Antar. Nah, loro niku kula ora wani. Antasena Antarja loro ora wani. Ora wani. Memergane Antarja niku nuwun sewu nikne niku mbahne rajane kula. Nenek nganti kula wani karo Antarja, Antarja nesu wa wadul mbahne kula sak donya dikreke goleki kula kabeh. Kukula madan ketemu kula. Kula turu parani kula. Napa mboten gegerisi? Oh iya ya. Lha nggih, mula nganggo pikiran nek arep gluti nganggo pikiran. Ora waton mungsuhe sapa wani. Oh, modar tenan. Ha iya. Loro kuwi ra wani. Ra wani, Man. Sing iki mesti kowe wani. Sapa, Man? Gatotkaca. Nah. Lha nggih, telu niku kula ra wani. Ora jane aku tak takon, wanimu ro sapa? Nenek onten wedok, Man. Oh. Ana meng wedok wae aku wong tuwa griyak-griyak. Ngang-ngang nggih salep. Ora. Seneng ae ora. Amo Suramrata jejejaya mrata mamang semiki letrecake lan. Monggohna nggawa plinteng tak plinteng ya. Melaku kok yak-yakan. Mane jadi disambar sak penake dhewe ora menang tembilingi sirahmu kowe. Antasena? Piye, Pak De? Sesalam perdamaian. Lah kowe iki mrene arep ngopo? Aku mengelegani mamak cilik Sengkuni. Aku didawis supaya ngajar kowe. Ning jelas aku ora wani to. Ha iya. Mula aku etake tok mrene. Heeh. Aku tak takon kakak. Karo. Karo. Kok. Kowe. Wah, aku malah deg-degan aku. Merasa oleh ngomong ki malah ngampet tambegan aku. Santai wae. Papa pancen aku omongane kok. Kaya ngene. Aku arep takon. Sing nguncalke Durma Gati Mas apa? Kakang Garuk Kaca. Tutulung aku gak ketemu karo Garuk Kaca. Aku wedi siji ka loro gawe aku wedi banget. Ngene kebablasan. Lha mumul aku tutu tuntunan. Gatotkaca kon mrene. Iya. Kakang Gatotkaca. Heeh. Ku goleki Pakde. Oh iya. Kang. Oh. Goleki Pakde. Pakde sapa? Pakde Citraksi. Lho, dengaren goleki aku. Mbok. Aku adu arep kono ora gelem kok. Mung suwe njaluk kowe. Njaluk tak gimer ndase. Antasena. Piye? Oh, kok kowe aja salah ucap. Aku ora njaluk digimer ndase. Iki mung perkiraane Kakang Garuk Kaca, kowe ora usah kuwatir. Mama trata. Trata pe aku. Ya wis kowe ngono wae. Siwo. Kowe pancen bocah sing nganga. Tuntun, Kang. Ngajar ora.
ngabekti karo wong tuwa. Inggi, bekti kula wa. Tak. Tak dandut. Ura! Karo gratul kocok kok ngerti dandut. Tak tompo. Inggi. Sesing muncul ke durma gati mau kulo kok iso bener sengkuni pancen kulo paske. Nah gak gacut kocok wonton dawu aku janjah jaluk tulung aku tulung gawanan mumbul terus uncano penerno papapate sengkuni megaten sik tak salin ceklek oi karo tak nggembol maijan men bobote rada antep. Iya. Aja kleru lho. Mboten. Didipaske patih sengkuni tak tinggile cengle. Nuwun sewu, kok sami mboten remen kaliyan yang patih sengkuni? Sesengkuni iki cangkeme elek. Wong tuwa ning ora idep pisan pendak-pendak ming kongkonan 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 njajal daruk ngapura telakku sokong slet tu tulung uncana pasna sengkuni hei kita akan jauh. Yang mari bergoyang, mari bergoyang. Mabur, puncaknya kok blebek. Aduh. Blebek. Cit, nan. Cit, nan. Merinding, Ger. Iya. Waduh. Aku tak takon karo kowe mungsuhmu sapa Gagak Gatut Kaca man. Asli sumpah. Gagak Gatut Kaca. Kowe dikapake Gatut Kaca tanpa taliwara. Kula lagi arep nantang candhak sirah kula digomunggah. Terus diuncalke nyenyun ngapura nek tibane bener sampean. Gose, aku tak takon. Ana wong ning dhuwur kok iso ngoyak karo ngendi? Monggo aku wis weruh lho. Kowe banter banget sekondur, aku wis mlayu ngulon, kowe melu ngulon, aku mlayu ngetan, kowe kok melu ngetan. Kula ora ngerti mbok menawa niku aji-ajine Gatut Kaca. Sumpah kula ora jarak. Yakin sumpah, kula niku jane arep nibo, ngulon wae nek jane nibo, ning kok kaya ana kekuatan sing nggokke kula kok kaya ana bisikan cengel, ngoten niku. Ilmu hitam wedus ya asli man mboten gara aku lho dadi Gatut Kaca sing nguncake kowe nggih man gugu karepe dhewe putu kok nganti kaya ngono kowe wani dak sia karo anakku Citraksi tuwa do tuwa Gatut Kaca hatiku kok enggak enak. Kakek Patih Sengkuni mesti arep mbales aku. Iya. Nek ra prayitna ngati-ati. Seko dhuwur clorot-clorot bacok modar. Yang Patih. Iya, Nger. Aku tak takon Citraksi mau apa tak uncalke
miturut karepmu dhewe apa Citraksi omong apa? Siwa Citraksi dawuh kalian kula. Heeh. Kinen ngumbulaken kon ngepaske cengele Patih Sengkuni. Ngandel ora. Menungsa kaya ngono kok arep ngapusi, wong dhewe rupane ra iso ngapusi kok. Nggir. Wonten dawuh. Kowe ngerti aku sapa? Panjenengane Yang Kula. Yang Patih. Kudune putu karo mbahne ngabekti. Aku jaluk dolen. Iya. Gawanan mumbul pasna Citraksi rak walese. Nggon pun-pun ya, nggih. Nggon pun-pun. Men jemblong, men modar wae. Menika putra panjenengane iso ora peduli. Aku ki diwanene karo Citraksi ki ora pisan ora pindho. Jaluk tulung coba. Iso pas ora nggon sirah tak gejlike nganggo tunggakku. Niki kesaken dawuh. Iblis, iblis. Cit, ya. Oh, ngerti nek arep tak bales wong limpat seprapat jagat. Wong limpat seprapat jagat wis tamat niku ping kula mandat. Ku kula ngerti papa semon panjenengan arep bales warpora niku ku kula wis paham. Nggih ta? Kok gegerku mak cerek. Mung suwe bendho. Aduh. Ya, untung kena lenga tala. Nek ora kena lenga tala mati tenan. Lah nggih padha kula ya kena lenga tawon. Ha iya. Nek ora kena lenga tawon rekoso rek. Eh mundur-mundur anak-anak Pandhawa ngati kalah. Carian putra lamun kawekasan kawekasan risanggeni maya Wisnu Pratinto Om Kang iya Dimas bener ngendikaning Siwa Darma Kusuma Ngamarta kumplang ki akeh sing padha kepengin ngejeki negara Ngamarta. Iya. Mula aja dikendoni. Ayo, kepara dikencengi nggone ngawat-awati negara Ngamarta. Yen ana klesak klesike ing kawula, ana kekumpukaning para kawula sing padha glenak-glenik, perlu ditakoni Kang, duwe karep apa? Iya, Dimas. Ayo. Dipageri sing bibit negara Ngamarta. Dimas Santosina pun Kakang Mungkari manut karo kersaning sira yayu kersane. Thank you.
Kresna Tantulusa anyokra ning mring Sang Resi Jahnawi Suta Setyaki wonten ing balan kembang rawat-rawat binata mbok bakul sinambi wara pawarta binandhunging Karna ento kadang-kadangku para Pandhawa ninggal negara Ngamarta lho kawunden Pandhawa nilar negari Ngamarta iya tindak dateng kuntilan wigatosipun menapa pun ngekang dhewe durung bisa mangerteni mula pun ngekang tumuli nganti lawan Sira Yayi kadangku garbaro supaya tilik marang kalan negara Ngamarta nah ingaten wae Prabu suami kula diraken ing galo rawuh wonten negari Ngamarta Dimas Arya Setyaki ya ayo digelak lakune budal marang negara Ngamarta wah Yayi Kresna aku sing teko Yayi Koko Prabu ya melajar-melajar wonten menapa Yayi kadangipun kakang pun kakang niatku bakal sowan ana negara Ndorowati nanging kepasang yogya katuju ing nudripun kakang pinanggih lawan Sira Yayi ana ing marga siadhar tedhak menyang endi badhe sowan wonten negari Ngamarta lah kowe tak kandhani yen to dina iki negara Ngamarta jebol lho sababipun menapa Kresna aku krungu kabar tembang rawat ora dina tombok bakul sinambi woro yen to kadangku para Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan nalika pun kakang prapta ana negara Ngamarta aku takon karo anak-anak Pandhawa apa sababe Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan Gatut Kaca Antarja Antasena ora iso wangsulan dumadakan ora kanthi kenyono-nyono sanggar pelanggatan negara Ngamarta jebol ana buta ingkang gedhene iki liwat ukur miturut kabar Pandhawa dipangan karo buta kuwi Kresna aturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun iya Kresna luh nampa pukulun aturaken sembah pangabekti kula kunjuk Baladewa luh nampa wonten menapa pukulun teko mlajar-mlajar semu kami gilan ngantos dumugi wonten ing jagat padhang menika keparengipun maduka pukulun Kresna kula wonten dawuh kula nyuwun senjata pitulung kayiwangan geger lho geger sababipun ana yaksa ingkang ngrusak kayiwangan yaksa ingkang kliwat ukur jaluk ruwat nanging ulun ora isa ngruwat lawan yaksa tumeli yaksa mau-mau ngruwat lawan panjenengan ulun yaksa menika wonten badhe ngruwat pulun Sanghyang Jatimurti iya kaya mengkono Kresna kula aturi seminggah butanipun kados menapa kula ingkang badhe nandingi pukulun Kresna, wonten dawuh. Kok kowe arep nandingi buta kowe iki? Saartiku ora ora taku perang to. Kula ingkang badhe nandingi, Setyaki rasa melu-melu. Wis mbok kok ning ngono wae. Oh iya. Iki rembugane wong tuwa karo adiku. Oh iya, ngestaken dawuh. Kok arep nandingi buta iki karemu piye? Kok Prabu piye? Sampun ngantos ngembe kalian kula ngias dhateng ing rayi. Lah kowe arep wujud apa? Ora trima spausaken kok Prabu. Wah, edan lagi iki. Aku karo adikku kok iso dadi gedhe kaya ngono. Wah, elok. Lha duri Mas pausaken. Setyaki, punten dawuh.
mbok kowe iki dadi adine Kresna nek di runtang-runtung mau loro kok ora njaluk kekuatan kaya ngene iki. Upama kowe njaluk kekuatane iso dadi buta gedhe lak Ndorowati nang loro. Sampun mboten saged. Sampun kula budidaya ageng namung sekedap kemawon lajeng alit. Kurang tapamu, kurang prihatinmu. Ngaten. Karemu piye? Kok ora bulat seminggah yaksa mriku kula ing badhe mapakaken ora bu. Pangwanaruna kadine trane nganggo rapo sabtaneng kukila ring kanigara saketer kene dongane kung lir wuwu sing pene panca ana buta padha karo aku sapa takon karo aku bolo srewu kowe sapa aku Dewa Amral kowe sing oyak-oyak Bathara Guru dasar kepara nyata aku inggih diutus supaya ngayomi marang Bathara Guru lan mitulungi kalan panjenengane lho yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni abamu ayo wong semene padha ngenteni gelute buta gedhe karo nang kene ditemtokke kowe kok apa aku sing tekaning pati ha cokot tugel gulumu rimah-rimah legane ati kowe luting buta gedhe loro cokot cinokot banting binanting monggo para penonton kula aturi mbayangaken piyambak-piyambak sile ungke genti kalinde teko kok memang kono pangudas maraning yaksa Yayi Prabu lho menika sinten menapa panjenengan supe kalian kula. Oh, kok ora Ndorowati kasinggihan mekaten. Kula pancen jarak wujud kados mekaten. Kono kula ngertos ingkang dados yaksa menika Yayi Punta. Kadang kula sekawan dipun banjut dening dewa, monggo kayangan digawe sungsang bawana bali. Semar manek moyo iki kasinggihan kakang sapa pak Bathara Guru gong Bathara Guru gong yane kok wis mangkat murid e rong dotangi wedo kok seneng ro cangkemku waduk tukunan to
ketekunan jenggolmu iki Bathara Guru iki dong ora. Dong no, aku sekolah e. Ha iya ning kudu guru sekolah. Bathara Guru Dewa. Weh. Dewa? Heeh. Edan iki nek adus suwe. Lho. Mergane keleke papat. Kok keleke papat? Tangane papat ora keleke papat. Ndadake sabun iki. Eh Bagong menengos tak jejeli tungkak cangkemmu. Tak jejeli sikut cangkemmu. Lho. Ani to menan to bapak ora. Kakang Semar. Kakang, kakang-kakang kowe iki ngopo ta? Eh piye? Kula sampun ngrumaosi dosa. Kula lepat kayangan Suralaya lebur. Eh, sebabe krana wonten yaksa kekalih ingkang ngamuk wonten ing kayiwangan. Kosek. Saihau tak takon karo kowe, kowe gawe dosa apa? Hm? Kowe iki dadi sesembahaning para titah, sak laku jandramu ki ditulat Sinudarsana dening para titah. Lah nek dewane we ngawuh gawar ngawur, nglewar ngawur pakartine. Mesti ya entuk lelakon sing kaya ngono. Inggih. Ayo omong jujur. Inggih. Inggih piye? Kula nggadahi kalepatan lupute dangu kalian para Pandhawa. Pandhawa Werkudara Janaka lan kembar. Tok dangu nang kayangan kasinggihan. Terus krana wadulipun Betari Durga ingkang nyuwun dhateng kula supados Pandhawa pejah. Kakang Semar. Pandhawa sekawan kula cemplungaken wonten ing kawah Candra di muka. Wah, asu. Kaget aku. Pratok dasmu. Kula pacul cengle tenan kowe. Pacule tak delike. Nggih, jalan kok panjang. Eh, lah kowe nek ora ngentaske ndaraku kayangan ora bakal tentrem guru tak kandhani. Gong, hei. Yo melu bapak yo, nang ora anggetak wae antil das. Aku ngerti nek iso kase sing do antuk-antuk ya aku ngerti. Mula nek rata ya ngono ndak ora do tangi ora. Kowe iki upama ana wong iso semene iki iso kabeh lho, Gong. Sing ndherek terus iki mripate isih abang. Nesu ora aku. Nesu ora aku. Belum tak laporke apa laporke sapa. Senengane ora. Lah tekan kono piye to mbok wis ngenteni kene. Wong awak dhewe iki nek metu esuk-esukan ki piyaga susah. Mergane ora bubar-bubar. Ya iso nang kene wae. Heeh. Jabrok kembar. Wonten dawuh Kamas, wonten dawuh Mas. Wah, ikhlasno lahir batinmu. Ujaring para sepuh padha ngendikake, wong sing ora dosa nyemplung ana ing kawah, geni ora bakal kuat ngobong karo wong sing pakartine becik. Sabaro, yen pancen iki dadi srana gone ketemu karo wong tuane awake dhewe. Ikhlasno upama mati ya mati ya urip ya muga-muga ana penguripan mapan ana ing kawah Candra di muka. Oh. Thank you.
aku roh huruf wujudnya biru ingin orang belerengi loro cacai monggo agak-agak sukmo ingin bodoh disiksa bodoh pating jelerit bodoh sambat jaluk tulung teko iki neng sukmo loro ingin katon hanteng wah iki sopo Atmajaku nggir putraku wong gagah putraku wong jelunet Urkudara Janaka kembar sirawus dewasa kaya mengkono Atmajaku wah Pandhu bapakku Tiwangkara kinggilir manguswa kang layon denya ilang kang memanisi wadananira layu kumelku camrah nyomaratani wah Madrim Pandhu bapakku ora ana jebul bener apa sing darasake sampeyan isih mapan ana ing kawah njeng Ibu Madrim Kanjeng Rama kula mboten badhe wangsul kula nderek jeng ngandika iya Kanjeng Ibu kula nderek jeng ngandika Kanjeng Ibu kula nderek paduka Kanjeng Ibu tuwin Kanjeng Rama kula mboten badhe wangsul wonten ing Janaraka Kanjeng Werkudara kembar Marata gage midhangetna apa kang dadi pangandika ulun tumrap jeneng kita ulun nyuwun mangapura ulun wis luput ulun wis kleru nggir wong atuh kita Madrim lan Pandhu wis nyaur lawan piutange krana srana tapa bratane Atmaja wekasan bisa nyembuh kaswargane wong atuhmu Werkudara Arjuna piye wong atuhmu wis padha munggah ning kasuwargan kinarya srana nggone ulun wis nandhang keluputan ulun paring liru kelawan kita nggone wis budidaya nyuwargake wong atuh kita lan wis kelakon ulun jaluk tulung menapa pukulun ana yaksa loro ingkang ngamuk ana ing kayiwangan sirnakna nyuwun pangestu paduka pukulun Thank you.
Gulung yaksa kekalih wonten ing kayuwangan Suralaya mila bubrah saperangan kayuwangan krana kinarya Gulung yaksa kedadosan saking nata Amarta tuwi nata ing Durawati kenging pusakaning Dyan Arjuna Dyan mung sak gelagah babar jatining wujud yaksa kekalih asal mula bukane. Ayo amuk, ayo amuk. Cokot tugel gulumu. Alah, cokot tugel dadi papat. Kok ya ora krasa wis cilik dhewe kok. Kok ora ucul. Ijik mempeng e raja makan. Sinuwun sampun sami babar jati ning wujud. Kula atur yemut ndara. Maswerku Doro. Yo. Yai Panengah. Wah, disi mudun oleng. Negara Ngamarta. Yai kadanging pun ngakang. Mbarep piye? Saksuwi ning siade mapan ana ing Kayiwangen. Monggo kabar ingkang dak tampa siade dijemplung aku ning Kawah Candra Dimuka. Jumbuh karo ngendikaning para pinter. Kawah Candra Dimuka kuwi bisa niteni marang kelakuaning para titah yen Bathara Guru mung gunakake rasa sengit kelawan titahi tumulini bagi pidana kelawan titah mau mongko tanpa dosa tanpa luput genining kawah ora kawasa nglebur marang ragane wong kang tanpa dosa mengkono Dimas. Yo. Mula gandeng niatku ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Mung duwe niat kelakon penjangkaku nyuwargake kalawan wong tuaku. Mula nalika aku manjing jroning kawah ora katon panas malah wis ketemu karo Pandhu lan Babu Madrim. Saka panguwasaning Bathara Guru lan Bathara Guru wis njaluk ngapura marang para Pandhawa. Babu Madrim lan Bapak Pandhu wis munggah ana ing Kayiwangan. Wis dalah adikku, diadiku werku Doro. Yayi, yen tanpa Siadi kabeh mau ora bakal kelakon dudu aku. Nanging Pandhawa 5 cacahe klebu mbarep kakangku. Jlamprong lan kembar kabeh duweni kekuatan nyurung marang wong tuane awake dhewe mlebu ana ing kasuwargan lan dadi srana nggone para Pandhawa kelakon penjangkane barep kakangku sekawit aku wis matur bocah ingkang di anakake dening wong tuane kudu bisa mikul dhuwur mendhem jero karo wong tuwa srana ngabekti kelawan wong tuwa lan ndongaake marang wong tuwa yen wong tuane wis ora ana supaya wong tuane disudo dosane enggal munggah ning kasuwargan apa sing ditindakake dening Pandhawa wau nyatane wis kelakon. Iya ya Dimas. Yai Werkudara gendong Nyai Darmaji ayo bali marang negara Amarta. Wah, ayo. Thank you.
njaluk tulung sapa wae. Pendrawa dijongko patine ora krakon. Mboten sah nyuwun tulung sapa-sapa. Mumpung sami wangsul dhateng negari Ngamarta, kita nren ketoke padha bingar cahyane kelakon penjangkane nyuwargake wong tuane. Ajeng kula susulke wonten ing kasuwargan Pandhawa ben modar dina niki. Monggo nggih kula dherekaken. Madange jagatuk mungup-mungup maning sak pucaking wukir marbak bangsa mirat keneng sorating surya megolan gunung gunung pun paripurna ndara ya pancen bener ngendi kamu Semar nggih mugi-mugi sedaya menika dados kaca benggala ya supaya sedaya menika kinarya conto ingkang nami putra utawi anak ngaten kedah ngabekti lan selak lan tansah ndedonga nyuwun dhateng pangwasaning Gusti supados tiyang sepuhipun dipun ampunten sedaya kalepatanipun lan dipun lebetaken wonten ing kasuwargan ya suwarganing donya ya suwarganing ngakhirat ya amargi donganipun tiyang ingkang tasih gesang menika kala wau tartemtu badhe dumugi dhateng tiyang ingkang sampun boten wonten ya tuwin lampan menika mujudaken satunggiling pesen ingkang mulya lan inggil derajatipun kagem para pamirsa para lenggah inggih menika babakan jiwa lan pakarti ingkang sae para satriya ingkang jujur lan sabar ikhlas anggenipun budidaya lan kawantun ngorbanaken menapa kemawon kinarya anjagi dateng kleresan lan tansah nengenaken dateng bebener ya Semar mugi-mugi sedaya pinanggih wilujeng ning sambikala mboten manggel ngastunggal menapa sura sudira jaya ingkang reso brasata kamilah darmastuti rayu sami makarya rayu samya pinanggih kula pribadi lan kanca-kanca kula minangka wakilipun nek wonten lepat nyuwun pangapunten nggih ndara
Bolakan gondoli narik runtuting boso. Dumeng kuno ngumpusu rosul ini naraso ya karaos. Bulat salirohan rosawani. Beruheng diri, rosoru mongsong rumbangsani. Lirjal mo ngilukoco. Jarwe, bus rinakup caing carito lo beci bus gemelar. Jroning pakliran yaiku sejatin hamriksani pagelaran dinggit purwo. Surya Chandra Dharam yang kartiko, pinurbo kudrating kawoso. Sahari ratri hangi dari bawono purwa tekeng dusino gilir kemanti. Teman dati petanganing dino, sasi, warsi, windu kang sarto abad. Tetukulan tangkar tu mangkar kaya sin rambun kaya jawa pating kerbya. Dadyo padang ing kutu-kutu kalangat togo, bulon wono piang brontu ya dadyo berana andan wawi jalan. Padang terawangan nari sang bang rawi, ingin ngarsa merbawani jagad. Munggun jagad wetan tuk mungup-mungup, mungguing hanggeran ing bukir hama abang berengangah. Lamun kaiksi ayahan dilato bumi, soyo dangu, sumunu sang bang arko. Kados nombelak kenan kiring abang ismu jenar, kabar banget nari sang bang basonto. Tanam tubuh kato nijo, royo-royo hamangku gunung. Ingin biru moyo-moyo pucuk ing gunung kini melan gendanu kasir ing prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto migo tanpa tawis dangu selain kau dasih dini luar sangu poyo bugo garap tegal sawai anglo seluruh tanah pedut disin ambi sesendonan sesindenan mikul garu lukuni hanggiring rojo kayane samanehon opi rembagan somor wangi. Sang Imarko saya tangguh saya inggil. Katos nari jagat pus katon melok tu ingin ke belat papat lor gitu lihatan kulon. Senari jagat yang sam rebut biodo, rebut tejo, rebut kekung. Para deritatan ono ing kemadani, kekunging projo ing amarto. Ya ing Indro Prasto, ya ing Botono Kawarso, ya ing Cinto Kopuro. Marmo ngubur kali satu setelah kali sewutan jangkep tetigo krono negoro ngamarto dumadi sangking puluh-puluh bebanjaran singasapan tuyo benawiti nami umbak samudro berang langut kang tanpa pagut peganting paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakring bisik samane kineping jurang corong kinepung gua sirung kinario susuing peksilawet miang sarang burung wonurugi pasisir antar sasono jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung uruyo-uruyo karang gitri uruyo-uruyo ning kelopo pratondo bimi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar temangkar kabur yang dadi gunung-gunung banjengan hangerang sang langit linggak linggok lampeng itu ingin mijil saking sendang-sendang bening tertani. Ilinne pun opor opi yang tinampi waduk bendung-bendung. Kinario hangreni sawah, yang patah galaning noroki semua. Wogel panglain tetaren bebasan tan ono bumisa cengkang kang selo. Sadeo tiran duran tantu kang murakapi tan joba dari siha gelaring basa binar. Yaya haruk misari kang binanggu pertiwi. Patah galaning ngobo lo wijeng yang ngerbuyung gogodongani. Hambiyet woi, nganti kaya manglung-manglung awit mitani. Polo kependem, polo kesimpar, polo kebantung. Sadeo tan kuciwa cinawi kurang yang maweh kesarasaning diri. Ingon-ingon rojo kaya pitewin sang-sang remboko. Lamun sangga glaring pangonan. Lamun panci serap surya samya mulih marang kandangi diwi-diwi. Datenono carane kandang nganggu nancing palang. Labet tebe saking tindak durjono cuti. Samya sayek saiko kapti. Akarya luhuring nuso, bongso, tuwi negari ngamarto. Ono gumimbanging gunung hanggung, rinekso mreh, lestairun tumurun trah tumerah. Sadaya dadi reguruganing lingkungan, langkung-langkung lamputa tinaliti. Jalma sambut-sambut ing sanggeman, sepen saking tindak sangsaya sinangsaya, tebing wada winada. Ananya mung samat sinamat tandaya dinayan, sawiji-wiji mapan jati ing jejiban. Ingin menjadi tema wujud manunggaling cipto orso karso hamba barakaryo ingin binasa ke negari ngamarto lari kosong lalu dengan cik marang jaman kencono
panjang kunjung pasir pamukir loh jinawi gemah Aripah Karto Toto Turaharjo dasar negara gede umpuri padang jagati dur kukusi turpado kuncarane turto kasusreng moncok rojo lah sinten to wau ing astawa saraning adil projeng amarto orang ngrucap lo dosa namaning sang hoto dosa raning sepuluh nomo musmestani jejuluk santo Prabu Sri Darma Kusumo ya Prabu Kunto Dewo ya Prabu Yudhistira ya Prabu Guna Talikrama ya sang Ajata Satru ya sang Sodha Drija Kangka nalika pakuning jagat ngganggung jejegaken kautaman Krisa juga nuduk lenggah madaling dampar orang montro-montro sipating ubodoro yaya sanggang batoro darmangi jawantah binayang bayang sanggani hapsoro hapsari saking kaswargan bebah genggeng masih banim perwadyo bolo miwah poro kamulo begambir melebar yaya samudro datan mutepi miwah datan kantun sanggani poro anung-anung itu guling merujeng amarto ingkang sampun keparang abiyantoro ngersaning sang Buminoto ingkang ngagelah bergagah yayah prayit neng kewo menikuto warnani kadang noto satru ing nunggul pamenang ya Yodipati kekasih Raden Werkudara ya risang Brotosena ya sang Wijasena ya sang Bimasena ya sang Kusumayuda ya sang Kusuma Dilogo ya sang Gandha Astratmaja satria gagah pitaksa gudheg wak simbar jojo turta kasunungan kasekten linangkung bebasan tinata mendhet jinara menter tinumbak bengkung sinuduk utung mila dadal mongkalamun dados bebeteng tekanggulane kewa projeng amarta jumenenge sang Werkudara jinajaran ingkang rayi panengah Pandhawa satring Madukara kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunthi Dwi Batso ya Sang Mahabau ya Sang Kalidi ya Duda Kesa ya Bambang Margana ya Sang Suparto ya Sang Kumbang Ali-ali satriya bagus tanpa cacat goya teja pengawak tirta pamulujenar kaya kencana sinangling turta kondang dadi sutyaning nat lelanging jagat lan curing bawana pamungkas sing pasiban Wragiling Pandhawa satring sawujajar tuwin bumira tawu. Raden Akula Sadewa ya Raden Pinteng Tangsen. Satra kembar kemanikan, kembar busana, kembar wicara. Ing jawian der mlebar. Sanggane ingkang samya gantung sebo, jejel, riyel, rapet-pepet pipit. Prasasat atopan dengkul datan poslo. Lamun kadang mara sebo ing alun-alun hablut gendera entek umbul-umbul. Kekiter hangen danu yayahi mondoing mongso labu paing megar minu jamur barat di mongso rendeng tumba ingin nangkep ya jati ngarepi mongso ketiga balandiri katinggal di dom bermanemat dan yang pasiwa ke negari ngamarto nadian gegodongan tanah ngobah samiroro datan mampah kabar somong suaraning pradunggo menyuang langit miwah pangli ing maranggono agar wasri seneng mat dan yang pasiwa ke negari ngamarto nadyan sampun jangkep ingkang samya sumewa para dene sanata dening kemarang amadhara kapangandikan dadak sakleng mangke katingal rawuhipun nata agung ing Ndarawati sumawana nata agung ing Mandura rinya minggah madaning Gatulaya dadya gunabab nggaling sanata Prabu Darma Kusuma anyarengi swaraning bendhimunya mangunggung kinaruh pratandha pilih sanata ing ngamarta Prabu Puntadewarsa madhara pangandikan sigra merwani pangandikan nata ing ngamarta Prabu Darma Kusuma dadi kemawuli jeneng pangandika sanata ing ngamarta ing dereng kababaring lisan Yeah.
Duan sembah niring ulun kapurba risang murbengat pung Sertinon ning pasewakan busana maneka warna
sepak puspiteng udyana miyang pandra sarwarama ranggeng Manikara banyo kang so merah kenyaring teco sisiring katet ong ong wimbo kekan kamre Maruto Maruto Mando paran mangambar pungas om mangagung mugi ngayomana marang Mrajeng Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pangayoman kula ing madya padha prapting delahan Koko Prabu Ndwarawati sarawuh paduka ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mangestu karo wayapta jagat nun inggih yayi sakalangkung bombong raos sing manehipun ing Ngaraka ing Ndwarawati dupi kula tampi timbalan pun madheka yayi Prabu ing Amarta asung pasganipun madheka yayi sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah
Namung kemarin kula ngaturaken pudya pangestawanipun ing Raka Kunjuk Ngersa Paduka Yayi Prabu. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekake cakno anggen jengan dika lenggah. Koko Prabu Ndarawati kawula nukun Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka Ndarawati dinten sak mangke menika wonten Praja Ngamarta Yayi Prabu Darma Aji. Miwa Koko Prabu Baladewa. Sarawu Paduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten Praja Ngamarta Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa ing Mandura. Jagat wasesaning Bathara Wayapna jagat Patik Indra Jaladewaku. Iya, Yayi. Tansah pinayangane kawedadan niring sambi kula sawanipun ing Raka ing Mandura. Tansah pinayangane kawedadan niring sambi kula durga mendhak kala sirna. Mboten mangke alangan setunggal menapa sawan kula wonten Praja Ngamarta dinten sak mangke menika namung keparenga. Ing Raka ing Mandura ngaturaken salam taklimipun ing Raka Kunjuk Ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pun dinggo jimat paripih dayan ana ing kasantosan. Mboten langkung kasekake cakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Mandura. Kawula nuwun Yayi sampun mboten kirang prayogi. Pisawanipun ing Raka ing Mandura dinten sak mangke menika wonten Praja Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katuru, Kresna kakangku. Dimas kadangipun Kakang Werkudaraya. Siap diatur bekti karepun Kakang wis ndak tampa. Akarya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Werkudara. Ndak gegem dadiake jimat. Bule kakangku aku ngaturake basaku katuru. Baladewa kakangku. Kadangipun Kakang Yayi Werkudaraya. Siadi ngaturake bekti karepun Kakang wis tak tampa kanthi lega legawaning penggalipun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanana Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat padha prayoga nunggon mulenggah. Werkudaraya, kaya wis ora kurang kepenak praptaningipun Kakang. Ya, Werkudara. Kaya wis prayoga praptaningipun Kakang ing Mandura. Koko Prabu, nadyan kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Koko Prabu kekalih Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu Baladewa. Arjuna ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Ya, Janaka. Wis ndak tampa sira ngaturke bekti karo pun Kakang pangestunipun Kakang ing Mandura Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan. Mugi kasekake cakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Koko Prabu kekalih Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu Mandura. Ya Arjuna kaya wis ora kurang kepenak. Ya, Janaka. Kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing Mandura. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula ngatur. Ya kembar ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana kembar. Ya, Nekula Sedewa. Ndak tampa sira atur bekti kalawurpun Kakang. Ora liwat pangestuning Baladewa Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Nggih, kula pun dinggo jimat paripen kasantosan Koko Prabu. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Ya kembar kaya wis ora kurang kepenak praptaningipun Kakang ing Ndarawati ana ing Datul ya Praja Ngamarta dina samengko iki kembar. Koko Prabu, saestu adamel gagap gugup guragapan raos sing manah. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna menapa wigatosipun. Nanging menawi wadi tumraping para kadang tuwin sentana. Monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing sak lebeting kedaton. Pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta pun Darma Kusuma. Yayi. Wale-wale menapa? Sawanipun ing Raka Ndarawati titik lenggan sak mangke ingkang sepisan. Sejatosipun tuwi dhateng jiwananing kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur Yayi. Dening kadang-kadang kula para Pandhawa tansah kinayoman dhateng barokah Hyang Mahanasa. Pun Kakang nderek remen. Koko Prabu sedaya awit berkah pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu matur sembah nuwun. Dene dungkap angka kali. Kedarang-darang suwanipun ing Raka Ndarawati prapting Praja Ngamarta dinten sak mangke menika estunipun mugi andadosna ing kawuningan.
sawanipun ing ngroko ing Ndarawati dinten sak mangke nyuwun kawelasan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa wondene lereging kawelasan menika kala wau mugi paduka Yayi Prabu sak kadang wontena sukala ing penggalih amadangi pepeteng ingkang tumanduk dhateng Mrojing Ndarawati mila sowan kula Blaka Suta namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng mring kadang-kadang kula para Pandhawa supados berat penandang yang sinandang dhateng ngroko ing Ndarawati menika Yayi Yayi Prabu Darma Kusuma Hendra ingkang wis witurum kasiling samirana mri sekar kadung oh ngas kandanyo Maweh raras kernaning driya sewu-sewu kalepatanipun ngrayu tadah wadono Koko Prabu ngantos kejut raosing manah kula dene paduka paring dawuh rawuh paduka wonten Mrojing Amarta nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa ngemuti bilih paduka menika pengayomaning para Pandhawa paduka menika pujangganing para Pandhawa bebasan Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten ati kantun tansah tetarusan lan paduka Kanjeng Koko Prabu nanging sabab menapa dene sak mangke paduka paring dawuh bilih rawuh paduka namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa kula nuwun sewu Koko Prabu mengku saraos ing kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten Koko Prabu Yayi wonten timbalan alem-alem menapa estunipun sampun nuda kawis tigang candra etang kelenggan dinta sak mangke menika negari Ndarawati kados nampi welak ing Jawata negari Ndarawati kados ketaman pegebluk kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya mongko sampun boten kirang-kirang nggen kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja panandhering katindakaken gagar wigar tenantuk karya nalika semanten kula rencangi sare nalika sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbat madyaning prihatos kala wau pun kakang nampi sasmitaning gaib inggih menika sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna bilih negari Ndarawati saged waluya nirma temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing neraka ing Ndarawati mekaten Yayi munggah menapa ing dadosan wonten Mrojing Ndarawati lunun mawonten Yayi boten marep-arep pisan dhateng aturipun Jai Kresna babar pisan boten nanging sanget boten nginten ing wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun rawuh wonten Mrojing Mandura sarwi atawang-tawang waspa sareng kula dangu menawa ta sababipun dene Kresna sowan dhateng negari Mandura sarwi atawang-tawang waspa Kresna tuwuh matur Purwamadya lan busananipun tinampi dhateng neraka ing Mandura nuwun sewu
boten omong kula badhe ngetingal, ngetingalaken labatanipun Nyai Kresna. Menika babar pisan boten, namung jagat menika sampun dados paseksen. Bilihan tawisipun Ngamarta lan Ndorowati menika kalih kaliyan tunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura. Sampun marambah makaping-kaping. Pendak-pendak para Pandhawa nampi ribet. Yai Prabu Ndorowati saged ngudari ribet menika kala wau. Pendak-pendak para Pandhawa nampi peweteng. Yai Prabu Ndorowati saged ngudari peweteng menika kala wau. Mila sampun satrepipun menawi Yai Prabu tumunten paring pitulungan dhateng kadang kula Yai Prabu Ndorowati. Kula inggih menika dados saksi tama aturipun Yai Kresna bilih negari Ndorowati dinten sak mangke ketaman Pegebluk ingkang madal saliring usada. Wondene sagedipun waluya nirmala temah jati namung para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun kadang kula ing Dwaraka. Inggih Kakang Prabu. Namung kula nyuwun pangapunten. Gandeng Pandhawa menika mboten kula piyambak. Nanging klebet werku Dara Janaka miwah kembar menika ugi peranganing para Pandhawa. Mila menapa dipun kemarengaken kula nedya tetarosan langkung mbiyen kaleng kadang-kadang kula para Pandhawa. Menika langkung prayogi Yayi. Sumangga kula aturi andangu dhateng kadang paduka sekawan cacahipun. Werkudara, nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Pun Kakang ngaturake apa kang dadi wigatine Kaka Prabu Ndorowati si Adi wis midhanget dhewe. Piye Dimas miturut panemuning si Adi Werkudara? Wah. Yen manjen Werkudara tadi srana. Waluyaning Projing Ndorowati. Nadyan aku mbok dawuh munggah gunung nyegur segoro aku ora bakal selak. Waton dados sarana waluyaning Projing Ndorowati. Semanten ugi kula Kaka Prabu. Nadyan bebasan kedah manjing tumangan. Kula mboten badhe silak waton dados sarana waluyaning Projing Ndorowati. Semanten ugi kula Kaka Prabu. Nadyan kadawan mlampah ing tebih, kula mboten badhe silak waton dados sarana waluyaning Projing Ndorowati. Nadyan kula kadawan beto barang ing awret. Kula tartempu sendika nderek waton dados sarana waluyaning Projing Ndorowati, Kaka Prabu. Kaka Prabu, paduka midhangan piyambak kesaganipun para kadang. Matur sembah, sewu nuwun ing tanpa pepindhan. Ing mekaten tumuli kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ing kedah katindakaken dening para Pandhawa punta sak kadang mboten badhe selak. Yayi, male-male menapa? Sawanipun ing Ngoro kang Ndorowati menika mituruti dhateng sasmita ing Jawata ingkang sampun kula tampi. Bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Ngoro kang Ndorowati. Mung lumedes ing kawining noteng Amarta Prabu Darma Kusuma. Nalika semanten dumugi midhangan sabdanipun ing Ngoro kang Ndorowati, tuhu nalindra ingkang wicaksana wasis. Parandening mangke kandhek wonten ing pengangen-angen. Kanthi ingkang rayi kula ora bagong ing mangtun mancat poncaniti minggah datulaya. Nyerpepeh, nyerpepeh pindha soto matarangan makarya mbang para kawula kanca piyak-piyak ana daya. Minggir jalu dalan minggir. Oh,
mendalon toto trap silaniro ngaco makan astaniro kale astaniro kali pisan yang nganti koma gawe obronto yen ngandika magawe pranta om Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene sowanipun panakawan Petruk Sumawana Bagong ingkang sowan wonten Mrajeng Amarta Koko Prabu jagat pasisaning Bathara Wayatur jagat kalersan Yai nanging dipun menapak-menapakno Petruk menika panakawan paduka Yai Prabu menika abdi Ngamarta Mbok menawi Petruk wonten wigatos anggenipun sowan ngabiyantara ngersa Paduka Yai Prabu tumuli timbalana sowanipun Petruk Koko Prabu kasinggihan mekaten mboten kinten babar pisan bilih Petruk sowan wonten negari Ngamarta menika sajaipun ngemu wigatos Koko Prabu nggih Petruk sowan wonten negari Ngamarta panakawan Petruk lha iya pun Kakang ya wis weruh yen Petruk wae genep tata kramane ngandake ento petuk kuwi abdi negara Ngamarta ingkang ora tinggal marang unggah-ungguh lan tata krama. Saiki sawangan to, iki adine Petruk iki apa member kaya ngene iki. Lah ing ngatasé munggah kraton kok ming nganggo training. Nganggo sabuke nganggo kolor kaya ngono kuwi. Ora nganggo sarung, ora nganggo kathok sak piturute. Apa pantes Kresna? Koko Prabu nadyan mekaten menika abdi dalem paduka. Mbok menawi wonten bab ingkang kirang prayogi ngtumanduk dhateng panakawan Bagong. Mekasan kados mekaten kawontenanipun Bagong. Nun. Kok ora nganggo klambi, ora nganggo sandangan kaya kakangmu? Teles e. Teles piye? Karena nggih nganu kudanan terus kula pepe, lah niki wae dijakane Petruk terus langsung budal. Wontene nggih nganten iki karang wong ora duwe sinuwun mbapun mboten napa-napa. Sing penting kula niku ora colong jupuk kula ora tumindak ala arepa sandangan kula elek kaya ngeten sing wigati rak pokoke kula tumindake apik lho la iya aku ya mau ngandani yen to nganggo tata krama nggih nggih nyuwun ngapunten diapunten nggih ya wis ora apa-apa sesuk meneh nek sowan ratu ngandani nganggo ingkang jangkep ngene nggih ngestakaken dawuh Yai Prabu wonten timbalan Koko Prabu dumunten katimbalan nomor wigatosipun Petruk dene sowan wonten negari Ngamarta. Menawi sekinten sowanipun Petruk menika sae, Paduka Yai Prabu kedang legai bawa leksana nanging menawi namung bebudhek banyu bening kawontenan Mraja Ngamarta. Kedahipun Petruk dipun emutaken. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi keparenga lenggah ingkang langkung prayogi. Panakawan Petruk sawise satata nggon mungadhep ngarsan ingsun. Padha rarjo sak praptaniro panakawan Petruk nun amit pasang kalimantabe tinebine ngilodoni dumawaing tawang tuwang linepatno ing tolak manu sinuwun lepat diagung pangaksami kula ngrumaosi bilih kula menika namung panakawan kula menika namung batur kula menika namung kawula andhap panggenan kula mila menawi wonten kiranging tata krami